sirut hidup saking kersane sun senar kawin tamzir lawi yang kesinikan sekarang Doto Kitono anjang kurang dari Budito Kinayo Wawaning Karios King Sedal Mangke Among Anjaya Saking Dari Kasino Yo Negoro Liman Benawi Wah Eko Adi Doso Purwo Indra Rudra Kaping Sabto Sosro Bawono Wawadah Eko Marang Sawiji Adi Luwe Doso Sapuluh Purwo Wiwitan Inder Mubeng Bawono Araning Jagat Sabto Wiji Pramila Nadjana kathah titaing para dewa ingkang kasokan ing pratiwi kawulaning anggasa kaping samudra dasar kathah titaing dewe kang samya anggana raras supaya raja sewutan atur satus Nadjanto angolatoran negara satus lan danem kaping sadasa boten kadya ing gari Ngastina Boker pasir loben nami Pukiranan ning gunung Mas Romo Benawi Bengawan Tondo Yekti Lamono Negara Kumpurna papan pagunungan ngiringaken tanam sabinan angayunaken bandaran kangge dasar angler siang sasi tanah pagunungan ing kutha kalebet panjang pangabunjung lirik panjang Tadawa pocapaning kunjung luhur kawibawaning gemah ripah tata tentrem kerta tur raharja Gemanto meraping tulus kang sarwati nandur jinawi murakang tani Aripari yang iku mojo Samya Pindapanti manggon ana ing wewengkon Ngastina dasar Jejelaran yen aben loke tepung larintis papan kilo jembar kanthi ngalira rumput pratandha saking raharjaning Popo tongkang kinarya tandha lawan bukti menawa negara iku reja. Ora mangkane karang padesan Sumadaya sami ayem atine, samya tentrem uripe. Adyan kok amono lan widaning Krisna ateges para tani anggone angolah lemahe. Yen kami ujon ana tanah kabro sing napuraku sampe den popo-popo manut dening alirane kutha Bimas Imas Konco Madi Nino Usaha pamrih juru-juru tetanggaane yen dia asile ana kanggo isi kelawan rabine dipun rekang dagang layar kono basan adol gondrong sesuai kayu
Ngastina gedhe keuntungane ora kapi kanggo keluargane uga nyarasaken para santa ingkang sambet ngon-ngon konan raja kaya kadya ngene ayam bebek lembu endo lawan meso pancino jam kemendak raja kaya bondo sobyar kono ing tanah lataran mulai kedar ira dhewe-dhewe pandene wancine yang argana tok gendane kula wancine surya munggah gunung konan raja kaya padha muring nang kandhane dhewe-dhewe lampun nyawasane wondra katingan sewa sewa dari sumber paling bantang kang kemarin dhewe sinten to dosa kang amane dosa sakono juluk ingkang mengkualam mengkuwi bawa ning kratono ing kraton Ngastina sejoluk sang Maha Prabu Duryudana yo sang Narmati Kurupati yo sang Joko Witara yo jejuluk Sri Pamangsa Joko Witara dan dos ratu wiwit alit yo jejuluk Prabu Kurupati Kuruendra Gandarya Suta yo Desta Rasta Asmaja inggih sang Prabu Gandarya yo Gandarya Nata yo Prabu Tripamangsa lan jejuluk sang Prabu Duryudana karo Nata Dangrasun mangko kaprajuritan Suyudana mangkuwedi tunggu dedanane kadya ing banyu Narmada Joko Witara mangkuwedi dadi pepenget Jum nalika taksih Joko Kosin kalan nganggun jumeneng nata pramila jejuluk sang Prabu Kurupati dadi rakuning bangsa Kurawa Endra angratoni kadang satus ingkang sinasapan wanudya sajuga Gandarya Siwi yogane sang Dewi Gandarya Wendabrata yuda dadi prajurit pamungkas Gandarya Yaksa mengkuwedi sang Nata traing ratu Gandarya Desa Tripamangsa minangka kepengin medhot laira sang Nata gampek tiba Prabu Duryudana angasta pusaraning raja Linambaran Paugeran Caturwana inggih sama beda dana benda nanging cacahane tesih kamiksun mirip pangwasa Kinarya Ganda seneng sembranan lumuh kumpulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang Dursilawata Candara anyarning mangsa kasada Windu Sancaya tinengeran wuku Pranggampeng Anggara kang ari magut tabuk mawa sang Nata kapiyan miyos senewa lenggah dampar sinasodya resena babut pranidana sinduran ingkang rinendha bonang kencana ing madya satunggaling sekar pinetha cepok mulya sinebar sari-sari binanda pidha wongas kandaning jebat kasturi yen Cinandra kadya tumambasing sang Durgandana
Wiyose sang nata binayang kare kai para budaya ceti biyada manggung katanggung Joko Kaloro ingkang saya ngambil umpata Prabu katingal kebiar marganing banyak dalang harga wanita tembuk ing pandan winonging puri kasorotan hujan goro yayah kala tiga asline berkah sirna kamung saning sang sudana pindha Bathara Prabanta ingkang edoan tamu kayat para Angger kang samya surewa inggih padya kang hagantung seba wiwit saking Badrangayu pagelaran bale weti nganti tumekaning alun-alun kapukuran Panandano pindha himawan Konang diwaja ronten lan umbul-umbul akeh madya ingkang anggantung seba pindaning saksaka dinarebut ing taruna presiden temen datang ana jalma kang nyawuh ingkang kabiyasaan mung tumetesing tirta mungsa ngawak ing rombongan kang samya panggila ing jawi kaping swaraning abdi dosal ing radya makati imbal Yantiyo Hantu Diyogo Yasin Tento Puniko ingkang merancaken den ira mangasa inggih punika tulangganing praja wingking saking Petatan Sukalima peparab Danyan Duna Resi Kumbayana inggih peparab Darat Waja Putra ya Begawan Wito ya sinebut Menak Anggara Pandhita Sekti dadya musikaning prajurit minangka bija guruning olah kasedhen sinambung pasawanira kadang sinara wedhe kakenal sumeblak gagah lintang mandirina punika nepati ngawangga ya sang Karna Basusena ya sang Surya Atmaja Tritali Dharma inggih dijuluk sang Prabu Bismataka Sultan Sri Kurumati kinarya ambul-ambul gedhug mangga ning jurit Dandan kantun sawanira Warangkanaka ingkang kaping paman sang nata wingking saking kepatihan rasa kurning kekasih Setya Mangkih Hamunku bumi Ngastina sang Harya Sengkuni ya Raden Sumar sinebut Swara Putra ya Trigantalati Sidhem datang wonten salabawaning walang ingkang kuwarisik rombongan datang mombah samyono datang kumapun kabiyasa Praptanira ingkang rama ing Mandaraka Sang Prabu Salya andadosaken gedheng ing Sang Prabu Suyudana mangusine Derboto mangkon panjang swijining alun-alun sinendenan para sakara kaya daya-daya ingkang tebih sampun maju ingkang kendhak sampun maju katingal amber leber pindha segara to sampun maju bena alane dalang
Pragono Gumeno datang wonten Solo saya angambar ambrenge swasana umaling gendeng gondo kusuma pinaras kanthi
Bapak Ekutu Alaya Mano Mibet Ulu Enung Uli Langit Kusumo Hanjerah ing yang sukmo sesemitaning sun bono langgeng rahayu sagung dumadi nun inggih kagiat raos manah kula dupi miyos panjenenganing Rama Prabu ing Mandaraka Kanjeng Prabu Salya ingkang dudeni wonten ing Ngastina Rama mawantu-wantu puja bekti kula kumandhut ing ngarsaning Rama Prabu Salya ing Mandaraka Rama nuwun kesinggihan dawuh-dawuh Paduka ingkang aring lenggahi keprabon Ngastina Angger Prabu Purwati katampa kanthi nglegena jroning panggalihipun Rama pangestunipun Rama muga mentah dhateng Angger Prabu ing Ngastina menika kula tandhong tangan kula kalih kawida wedha pucuking rikma kumala rikma dadosaken jimat kaiwangan Rama Prabu aturan lenggah ingkang prayogi Rama waduh meniki nggih pun bapa boten kiyang saking anggen kula nggih meniki kepunden kula ingkang kula dama-dama winangka nuju agung ing negari Ngastina Rama Resi Kumbayana Rama Guru Pandhita Drona punapa kanthi kabasuken kabasunanda praptanipun Rama Panembahan anak kula pun Buyudana nggih bapak tebih saking pertapan Sukalima boten wonten kepalane napa-napa nika imanane dalukan Mas pinanggya kawulasanipun Gusti Jawata ingkang Maha Agung Pundya nggih jenengan anak kula sedaya ing Ngastina pinanggih saking Jawata
Teguh muka baku rahayu wujud slamet anak babu Nun kasinggihan dawuhan Rama Kumbayana ngaturake bumi bangun Rama katuran areh ing dalem sawetawis. aduh nggih kula sekecapna nggih wong ngarang nggih Pepunden kula winangka lengan tengen lengan kiwa gedhuk manggalaning praja ngastina Kakang Biswakarna punapa kanthi raharja rawuh jengandika Kakang Biswakarna sampeyan kabeh kok kira-kira sing aku wasani teguh kok sing Yanyi Prabu nunggih Kakang Biswakarna kebiasaan ngadipaken nyawa boboto alam nopo-nopo margi-margi sampe bisa jalan-jalan nang pertandane praja nek menika adil kalawan aku ingkang wewangunanipun tansah maju yo pertandane ingkang nopo nyawa boboto mapalangan ngaturake bumi panuwun menawi ngaten Kakang Biswakarna katuran arep ing dalem sawetawis. Ayo sampai yang sekok ila ada di Prabu Paman Gandarwati bapa paman kadya pundi paman praptaning paman sing wingi nggih nggih pun bapa paman nggih ngaten seger kuwarasan mboten wonten bodho encana napa-napa lumrah nggih nantun riyaya padha katisen lumrah kakean buri-buri nggih nggih kula turi arek ing dalem sawetawis paman Gandarwati paman inggih inggih nanging panjenengan menawi kula sawang menika kepinggih katingal panglong ing pepolanten nun tandika dawuh dalem kawula Arya Gandarwati ngantos andadosaken jublo ning panggalih Pindarata ingkang ketayute. Rombongan gegodongan kayu api ketemu tendang ombak ing bari. Hati hasil makambak penggalian Nirosano. Gagal panggali ajeng bedo lawan
gombong raosing panggalih Sang Prabu Duryudana awit kapiyeng merta kandhaning ingkang garwa kusumaning Ayu Dewi Banawati ingkang nembe kemawon pikantuk mandhaping Wahyu Trimanggala ingkang kalebet Wahyu Ratu Pulung Ratu Wahyu Kanarendran nglomba kang tanpa kepindhen kaya wong seneng nganti tumekaning nangis aduh Paman Gandarwati inggih wonten apa sajak kok diarano wong seneng kok nganti nangis niku sing ya apa wong seneng kok nganti luwih ndrodos niku terus nalare menapa mestine lak dipilah-pilah yen nangis ya nangis yen seneng ya seneng lha niki kok nangis kok campur seneng niku nalare kaya menapa Paman Gandarwati ora kaya-kaya wae Yarane aku jumblo jroning panggalian ingsun. Wong Ratu Ayu Banawati dina semengko wis kasinyungan Wahyu Pulung Ratu ing negara Ngastina Paman. Yen kaya mengkono cedhak turuning para Kurawa iku bakal bisa mijilna wiji jati sejatining wiji Ratu kaping 10 ing negara Ngastina langgeng Kurawa Paman. Mangke rumiyin Kanjeng Rama. Kula paring serat dhateng Rama. Kula dupekaken wonten ing negari Ngastina mriki badhe kula paringi pawarta ingkang damel mongkokipun penggalipun Rama Prabu sayo ing Mandaraka. Nggih. Yer ngaten nggih. Pun Rama menika tebih saking kraton Mandaraka. Pikantuk tinimbalanipun anak Prabu ing negara Ngastina. Anggen kula menggalih menika kasranta-sranta ibarat kula menika sampun gadhahi lelamahan tunggal. Menawi Ratu Ayu Banawati menika wong anak kula nggih. Kula ngerti plambeane, ngerti watek-wateke Banawati. Ngantos isining serat menika panjenengan ndugekaken pun Rama dhateng negari Ngastina badhe diparingi pawarta ingkang damel bungahipun penggalih kula lan ngoten. Nggih. Mila panjenengan kula ndugekaken mriki. Nggih, cariyosipun pun Ratu Ayu Banawati ingkang sampun nampa Wahyu Pulung Kanarendran kula wau Rama napa boten nambahi mongkok ing penggalih Rama Prabu salya ing Mandaraka. Janjane kula niku nggih diarani percaya nggih kirang percaya diarani boten percaya lho sing ngendika niku anak kula Duryudana nanging nuwun sewu kula menika pun apal kecepal kalih anak kula Banawati mboten nate tirakat mboten nate poso dasar wiwit alit menika sampun winengku ing praja namung seneng lan seneng
napa ingkang dipun sejo kasembatan napa ingkang dipun gayuh mesti keturutan menika Banowati anak kula. Banjur Banowati pun pinujuning remaja Maja Putri dipun kersakaken Narendra Ngastina sing sugih blegedhu berbondo bebandu donyane Sang Prabu prasasat sepamating jagat. Napa Banowati lenggan donya sing kaya ngoten niku saged nglampahi tirakat, saged nglampahi teteki nyuwun nugraning Jawata niku mongkal kok lare Banowati anak kula. Jek isuk ya wis turu, jek sore entre ya wis turu. Tirakat saking pundi kula diarani pun Rama menika nggih percaya nggih kirang percaya boten percaya lho nggih ya napa mangungan nggih kula gawe Rama nggih niku usulan panjenengan ingkang sampun kula tampa babunipun wahyu sampun wonten garing Astina kula sampun mongkok penggawe kula ingkang widati ingkang nomor kalih menika dos pundi caraning wahyu ingkang sampun mandhap wonten negara Ngastina menika boten minggat boten linggar boten nyengkre. Monggo kula angsal usul nggih wahyu lek pun teng Ngastina diumbar mawon pun boten sagata di napak-napakaken ngaten pun diumbar nakal wong seneng to mriki nggih kesane to mriki lah kane gandeng kelima penemu rika kaya ngopo Rama panembahan kados pundi penemu panjenengan Rama mana-mana pegang ayo ijo mati jo akhir politik kula Prabu Duryudana sampeyan pun nyuwun usulan saking kula pun nyuwun pamawas saking kula yen pendhita Drona menika mboten percaya anane maju iki mboten percaya anane kenugrahan iki nggih mboten percaya neneng gandel kita lima rika iku pendhita ngomong sing ati-ati sing ngomong aja angger carti lae ngomong sing ati-ati rika pendhita ana pendhita kok gak percaya karo kolong ora percaya karo wahyu sing mudhun rika karepe kaya napa cekesna ini kamu kok urip ana donya iki ya sing gawe patokan urip ana bebrayan iki siji nomor loro bojo ayu nomor 3 ati seneng wis iku wae duwite akeh bojone ayu atine seneng donya iku wae ora usah dadak kepengin oleh wahyu song-song tunggu naga wahyu katenteman wahyu purba kayu yen wis oleh wahyu kok dikaya apa dikandhak-kandhak tangga aku oleh wahyu dikaya apa ditolak bang yo gak mampu nek nurut apa wahyu iki pun kesane nempel iki monggo nempel iki monggo paham monggo sareng-sareng menika nindakaken kebajikan nandhakaken dharma ulah asik prinsip padha-padha awit kuncine nyaket kawasan diri karena menika setunggal namung kesucian angka kalih menika kebenaran utawi temen nomor 3 menika angin pelas lawan asik kejaban niku boten nurut kula nggih matur nuwun panemunipun Rama Pandandan Drona ingkang kados ngaten Kakang Ditsuwangarna panemu panjenengan kados pundi Kakang Yen Prabu inggih kula menika kok sajak gendusak glugu utawi sayet utawi suja panjenenganipun Rama Prabu ing Mandalaka awit panjenengan kedadipun linambaran tirakat linambaran kersa kasa utawi nama sapa nama raga nama yasa ngaten
Kyai Prabu. Inggih menika panjenengan kula sampun kababar dene Kakang Disongkar. Diterengkan sampun ngene timbal lakon anggen dosa sinten to ingkang repeh-repeh kadya sapa mangke kok Narendra saking kraton Sebrang saking negari bumi gesong jurang piring negara Guwontrana Sang Prabu Kumarayaksa manjing suku kalih ana ing sajroning pelenggahan.
sawijining Sang Prabu Kumara Yaksa Alendra kang sumbaga kaduk sekti Mandraguna binasakaken lan tegas tapak paluning pandhe sisaning drenda kanampi teganing kekir wani nusuk kukusing Sendhawa ngajak mungsuh tanpa rawang ngekak wadya tanpa bala ya mung saganing kang mujiwani seneng lemer adol gawe lumakip ngendhalake sumanggah sesongaran mung suwanaken kadigdayane Bojreng Mas Pati para rudra dewaku Sang Prabu anggon kumupaya raja negara Ngastina prasasat Sedendha kawi ketemu ana ing papan kene bener iki negara Ngastina kang ana ngarepku Sang Prabu Suyudana yo ora ana loro iki amit sewu ya Sang Prabu aku iki wiwit cilik nganti dewasa
ora diolehi basa marang sapa-sapa. Kepethuk sapa wae aku ora basa. Lah ya ora dadi apa? Ya ora dadi apa. Manggon sik. Isana iki sapa papan ngendi lan sapa kang dadi asmamu. Sang Prabu kawruhana Narendra saka Guwa Kranda Prabu Kumarayaksa kang dadi aranku Raja Muda ing Guwa Kumara. Oh, Ratu. Iya. Banjur teka ana ing papan kene nemu wigati apa. Sang Prabu saben-saben praja tak tekani, saben-saben negara tak parani. Ana ing papan kuwi negara endi wae tak kandhani. Ora mergo aku nyombongno diri sumangkan jabya setata makibir ora. Saben negara tak omongi telung perkara. Mbok omongi telung perkara apa? Tak omongi siji. Aku sijining ratu kang duweni sifat leteting wicara. Kang angka loro aku iki sawijining Narendra kang guna angaguna. Kang angka telu aku iki sawijining ratu kang padhang panarawaku nadyan to adang-adang ana gunung 8 segara itu tembus pandanganku ora nganti ora kadang jinglang suco permanaku. Yo aku melu takon siji kekarmamu wani ngendika telung perkara iku apa? Iya. Ngene Sang Prabu, sepisan. Legeting wicara. Ketemu sapa wae yen wani begandring tak ajak begandring. Ketemu sapa wae sing wani debat karo aku tak jak ngomong nganti kematian. Legeting wicara. Iya. Sing angka loro. Sing angka loro guna angaguna. Tegese ana negaraku kono guna angaguna aku wong kebak ilmu keblak kawruh kebak kanuragan. Mula sapa sing wani ngendhangi kekuwatane Narendra ing Guwa Kranda Prabu Kumarayaksa yen waton iso nyempal bauku marak sembah jelawakane. Sing nomor telu Sang Prabu aku duweni sifat padhang suca permanamu iso memandang iso delok nadyan to palang ana segara 8 gunung 7 padhang jinglang ora ana kang dadi pepalang. Yo, yen kaya ngono aku melu takon. Apa takono, Kakangku? Weleret ana ngarepku ora yen aku arep iso batang. Apa kang dadi kerentekmu? Yo, timbang kakek ngomong nyatakno pangandikanmu. Sadurunge kon teko kono kene sing dadi bakasan ana praja ngaslina iku mau apa? Lakon cocok. Sang Prabu. Sadurunge aku teko kene mau, sing Sang Prabu Duryudana bakas rumangsa lega, rumangsa mongkok, rumangsa bejo. Awit saben-saben tumurune Wahyu ora ana Kurawa oleh Wahyu. Dina narika lenggan iki dibokekno menawa Ratu Ayu Banwati wis kasingan Wahyu.
Kulung Narendra Wanyu Kulung Ratu ya sinebut Wanyu Trimanggala. Nanging keroyo-keroyo nekakno maratuwamu saka Praja Mandaraka Sang Prabu Santa nanging wong tuamu maratuwa gak patek serujuk gak patek yakin yen si Banawati anake iku oleh wayu bener tak bener apa sing dadi pamawasku iki Paman Sungguh nggih wonten napa hasing niki Paman wonten tiyang ngertos tiyang ingkang ngerti kados ngeten lah sampun dinten kepethuk tiyang ngeten iki Pak kula sugih kula kok saged sugih nggih kula nggih mung njaluk lotring ngoten mawon ora kena telung angka ya petang angka tembak jos mau sapa modehari akeh enten daduwo ketewu betel akeh enten cap jiki tak bleno nggone gunung badak-badak sing ngomong akeh wis sengkune lho sampeyan kok ben semerep kula sampeyan kok pun semerep kula kula niku sengkune sengkune aja maneh kon jenengmu sengkune aku gak ruwuh ana negaraku Guwa Kranda iku sengkune umum kondang wonten negara mrika sengkune kondang kondange napa iya kondange sengkune ana negaraku iku sengkune iku kondang ya Asmaragama nawa Asmaragama kula kondang menika iya Asmara Tantra kula kondang menika ora wanungsa sedolik sing pinter krenah pinter ngiteri pinter ngakali niku sengkune ora lah kondang kula niku napa ten negara mriku kondange sengkune iku sengkune kondange megatno wong ngene ya nggih sampeyan kok piwan nggih kon duwan kula takon ya nanti sampeyan wong awas sing wonten mburi niku sinten sing wonten mburi niku lho ya sing ana mburi iki manungsa sing sekti mandraguna sing darani Reksi Kumbayana ya danyang dina ya kan lawan enak kok aku sekti mandraguna sing kuwi kula ketek biyen kok ngandani Sengguni lungit kondang zaman biyen nanging sayangi sengguni ana catetan elek bibit sengguni lungit-lungit digaya-digaya tapi sengguni duwe sifat jahe mekatil bahwen marang liya seneng gawe gelo seneng gawe rusak seneng gawe sulayane wong liya bener ta enggak pancen sengguni sekti mandraguna akeh wedak mani karo sengguni sing darani Druna siji dhewe critane Druna iku gak elek ngene Druna ben ganteng nalika cilikane Druna ku wong ganteng jenenge Raden Kumbayana wong saka kraton Barataja ngatas angin elmune pucuk undung nanging sayange Druna ora duweni ilmu iso mabur mergo ana crita nalikane Kumbayana diusir wong tuane Prabu Barataja kepingin nang Kuludawa barang dilakoni mlaku nang Kuludawa kecegat lautan kecegat segara ora iso nyabrang nangis ndringing ngucap sak ucap-ucap yen ana wong sing iso nulungi yen lanang dianggep dulur Sinarwedi yen ana sing nulung wong wedok bakal disuwitani
dipundhut dadi garwa Prameswari. Gaite goib ana jaran sembrani, jaran sing iso mabur mudhun ana ngarepe Kumbayana ndoprok. Lah ngerti sing kanan ngono, Drona ora kesuwen mara mangke ngengklak ana nggone gegere Drona. Umpama biyen iku jarak saka nggone kraton ngatas angin menyang negara Pulo Jawa kene iki 3 wulan wis tutup kene. Nanging kedadean 7 wulan Drona kae teka ana Pulo Jawa. Nang gandel itu kalau jane 3 wulan ya terus dadi 7 wulan numpak jaran riko laut wae. Riko laut wae. Saya gak takon tapi orang-orang yang bisa. Tapi lah enak. Dodokaken nggih. Barang oleh 7 wulan jaran mudhun ngedukno Kumbayana. Nanging bareng Kumbayana arep minggat dibondeli. Jarike dikirikit. Kumbayana kate lunga jarike dikirikit. Pak Hasan emoh ditinggal. Muring-muring. Muring-muringe Kumbayana gawa sengkat dicubresno. Brabeaning jaran sembrani saking kelarane wek ndoprok telocor jaran gatak bayi rupa bayi manungsa. Lah iya iki lho. Ya 3 wulan nang 7 wulan iku mangantara numpak jaran mundur kena mundur kena Pak. Itu sakit ya. Ini besok do takon ae kowe. Stop, jare takon. Mandek. Iki yang rusak karo harga diri hamba. Rusak diri hamba. Diterusaken nggih. Terus lari niku wong kaya lari niku. Iya. Bayi iku mang bayi procot iku wujud manungsa nanging sikile ora kaya manungsa. Sikile wujud sikil jaran. Bayi mau dijenengi Aswa Utama. Aswa Utama. Jelukane Aswatama. Tegese anak jaran. Ngomong nek Kumbayana lungit iya durane anak jaran. Cirep sepuni, cirep stop. Iya stop ya stop. Mandek ya mandek Angger Prabu. Lah terus jaran memang disifat kedadeane apa? Kedadeane apa? Jaran mau ilang manungsane Badhalikar Widodari. Kang Ayu diarani Widodari Nawang Wulan. Widodari. Wis ta. Baru kalah-kalah aku. Najan kaya ngopo bojoku Widodari, bojoku Widodari, bojoku Widodari. Widodari jaran. Ora bicarane sombong munglani, sombong munglani. Sang Prabu. Yo, kaya ngopo? Sang Kumara Yaksa. Ngene Sang Prabu. Magepokan marang kareping Sang Prabu dina iki ngomong marang aku. Iya. Aku kepingin wahyu kang wis ditampa garwaku Banawati ora iso ucul, ora bisa ontat saka kami. Iya. Yen pancen Sang Prabu Suyudana percaya kelawan Prabu Kumara Endra dina semengko kudu ditumbali bedes putih sing iso tata jalma kaya manungsa. Iku syaraté wahyu ora bakal minggat saka papan kene. Disyarati bedes putih iki napa wong bedes kenalan kathah mawon. Syaraté gampang mawon. Gampang mawon.
Suguni, aku ngomong karo awakmu. Nggih, Sang Prabu Dasmi. Tekane Prabu Salya ana ngastina iki mau epe-epe ombro-ombro teges ora golek perkara nanging nyirep perkara. Anakku tak urung-urung tak glontak, tindak kebajikan, tindak sing bener, tindak sing becik ben utama. Kok malah kok ana tembung paten pinaten tak tambah dodro ana negara ngastina iki kaya ngopo? Mboten napa-napa Rama. Wong bedes mawon, senes manungsa, mboten napa-napa. Mboten napa-napa namung munyuk mawon. Wong munyuk mau gampang. Amin sewu nggih. Rama Rabi. Angger Prabu menika sampun dadak percaya kali pawongan sing dereng ngertos sejatose sinten. Nggih. Wong menika tasih pados dalan ingkang sae marga ingkang becik Rama. Ya nak ngene. Ngeten nggih, Nggih. Sakniki ngeten. Yen anak Prabu menika percaya kelawan Rama ing Mandaraka, tegese anak Prabu menika njunjung dhuwur derajate wong sepuh. Nanging yen dinten ari kalenggan menika anak Prabu boten percaya kula, mercaya kelawan wong sengkan sing dereng ngertos sinten sejatine menika. Kula gumantung marang Angger Prabu Sridon. Rama menawi kula Rama menika tasih petang pitung golek sing bener. Menawi petang pitung menika kita tasih saged perubahan. Nanging yen kula luwih percaya kelawan Sang Prabu Kumarayaksa katimbang panjenenganing Kanjeng Rama Salya ing Mandaraka. Yen kaya ngono yen aku getun ngapik mantu awakmu dadi godhong ora bakal tak suwek dadi banyu ora bakal tak cedhok mung semono anak malih. Swangarno. Panjenengan sampun boten ngajeni para sepah. Panjenengan sampun boten ngajeni wong tuwa. Kula menika nggih anak mantu Kyai Prabu Sridana nggih. Anak mantu menawi Kyai Prabu Sridana boten ngajeni wong tuwa ing Mandaraka. Tekane bronto nyuda kula boten mantep dados manggul-anggul. Pamit Kyai. Bandar Supremo kate nyengkrih kata kene. Sapa nyengkrih? Aku mek delok ngamuk dari nyengkrih kata. Nyengkrih oleh Kak Bathok iki foto kene. Aman iki ae kok. Diri-diri manut delok. Aku delok aku gede. Yo melok apa kok. Sing gede kok. Kene iki cilik tak delok. Paman kan Warwati kadosa pundi paman? Nggih nggih monggo pinasraken Sang Prabu Kumarayaksa kemawon. Sang Prabu Kumarayaksa inggih nggih kadosa pundi? Sang Prabu Kumarayaksa dinten sapunika purba amisesa. Kawontenanipun tumbaling praja ngastina ingkang wujud munyuk putih kang bisa tata dharma kaya manungsa kula
Borong kesaning Sang Prabu Kumarayaksa. Wah, syukur Ger. Sang Prabu kula janji nganti durung nganti sumuruping surya besok aku ora bisa nggawa sirahe monyuk kang bisa tata jalma sirahku dhewe kanggo gandine Setari Ageng ora bisa nggawa sirahe bedes kang iso tata jalma tak tugel siramu ana kene lata ya yen kaya mangkono pangestana Sang Prabu padhote Paman Gandharwati nyengger sampun diumbar ngelakar paman kedadipun irit wadyabala segelar sepapan kedadipun irit segelar sepapan lampahipun Sang Prabu Kumarayaksa yen nganti boten saged mboyongi bedes kang iso tata jalma kula pasrah paman sengguni monggo dipun awur para Kurawa kula nyaruji nggih menawi kados ngaten nggih kuwi nari ing laras jengaring Sang Prabu Sridana lamun cinandra saking Mandra candraning prasasat kaya sapu jagat angrat ratan